Yo gini sawisipun Kakang teko ning Taman Kaputren njur kowe ora malah nyawisake apa sing dadi kalemenan kuwi. Sampun. Yo gini Janjung janjanipun Kakang Trisno marang Gubisi. Kula perkados Kang. Nanging ing wektu dina iki pun Kakang bakal niti pirsa marang Guru. Apa termasuk apa bener yen aku kowe kok tak jiwa atas tawonmu lho Mas. Pemain ketoprak purian. Ora pure piye wong kene angger arep ngomong mbok tuk, arep ngomong mbok tuk. Terus kok mbok taktuk-taktuk terus kapan nyanyi? Ya kuwi lho. Wah, samene ya doyan nyang bareng. Ojo taktuk-taktuk wae rigune Pakai spasi. Tak-tuk ngono. Wah, Loh, jan. Kak Sesuk ki nek ketoprak iki panas isih. Lha iki kadung sayang karo kentongan, Mas. Lah kok sayang apa? Iki pring wedok. Kok iso? Entekmu wis busuk-busuk ngono. Kowe gluguten lho. Nah ngono lho. Si Tanjung. Ayo gagiku kondo bloko ning papan kae. Apa bener kowe yen wis sinisian marang Gusti Prabu Siladikromi? Mboten Kang Mas. Hei, si Tanjung. Dawuh katimbalan. Ojo nganti kowe gawe wirang pun Kakang. Mboten saestu Kang Mas. Menawi mboten perkatos panjenengan tangkep pemindhan. Si Tanjung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ki. Niki leres daleme Gusti Sri Tanjung. Leres ki. Ah, niki mumpung gas kebenaran. Niki dinane Sabtu wayah sok mekar niku. Toprak kok gawe cicilan barang ki. Kok gawe koperasi to. Toprak kok iso gawe cicilan mekar barang ki ya ngopo kok iso. Ora bois blas. Sekarang golek praktek liyane ngono lho kok iso. Si Tanjung. Nggih Kang Mas. Ngambil kerja penjenan wonten to Pak Dalang. Cobi arit-arit. Nah. Lah. Sri Tanjung. Dawuh katimbalan Kang. Ing papan kene sepisan maneh aku kepengin takon sak bener ya. Nggih. Coba kuwi kondo yen iya yen ora yo. Saestu Kang Mas. Kula menika setya tuhu dhateng panjenengan lho Kang Mas. Kepiye? Si Tanjung. Dawuh Kang Mas. Ndak rewangi golek tumbaling praja Mas Tulung Plengkung gumulung tulung gelung iki. Nggih. Yo kene kowe malah penak kabeh nak. Jur kowe sinisian cecaketan marang Gusti Prabu. Saestu mboten Kang Mas. Saestu Kowe mboten. aja gero. Menawi mboten perkatos panjenengan takut dhateng ban menika lho Kang Mas. Seksinipun ban menika lho. Ban ayo maju ban. Wis pirang taun kowe nderek aku iki? Sampun dawuh sanget Gusti Mate. Suarane kayak tukang adang mriku ta. Lah kuwi tukang adang kono kuwi. Yo Ban, Wonten dawuh katimbalan. sepiro gedene pengabdianmu marang aku? Yo kene nganti kowe lerwa ngawat-ngawati bendaramu putri. Lerwa Gusti Mate. Gusti putri menika boten tumindak lepan. Gusti putri menika tresna sanget kaliyan panjenengan. Boten wonten mereka dipun tresnani kejawi panjenengan. Kowe aja Saking menika sampun dakwa maneka warna. Sanging kedat Mana kula menika maneka warna. Gusti putri menika boten tumindak lepan. Sawis. Panjenengan boten tresnani. Kula menika tresna sanget kaliyan Gusti putri. menawa kowe Sampun dasya kaliyan Gusti putri. kau mau mbok trekne dhewe kok iso. Wis mikir. Mikir. Yo kene kowe nangis. Kowe ora ngerti wirang sing ndak tampa. Teko. Kowe ngino marang bendaramu kowe.
sing nang ino sinten? Kowe ngece. Sing ngece sinten pancen yo cangkeme ngene yo. Sinanjung. Kowe tumindak sedhing. Sampun boten Mas. Sepisan maneh ndak takoni tumindak sedhing ora. Boten Kang. Kowe Ampun saestu Kang Mas boten. Bram, Mas. Bram. Padha ditanggapi ndrosak. Lho, urung dingeneke kok iso. Wah. Arep melu grup dagelan. Sinanjung. Kowe tumindak sedhing. Boten saestu. Kowe tumindak Sakit Kang Mas. ini bareng tes ngono lho. Aja terus dhewe, aja telat. Kowe aja. Bramu tabun ora contonge, wah. Jan. Kowe sepisan maneh ngaku ya diajak. Saestu Kang Mas boten tumindak sedhing kula Kang Mas. Kowe ora tumindak sedhing. Boten. Kowe ora tumindak sedhing. Kowe ora Sini cekenel. dilanjut. Dawet. Pas padano apa sing ndak cekel? Menika kermes Kang Mas. Lho gini kowe ngerti. Sakwise sadurunge ndak rangkake ana nyas saran bening badan. Hei, kowe ngaku ya. Sakniki mawon Kang Mas. Kang Mas. Kula badhe prasetya mawon menawi panjenengan boten berkatus boten kula. Ampun dangu-dangu ingkang dipun paten iki mawon. Menawi gun ras kula nggo gamis. Ateges kula tumindak sedhing Kang Mas. Nanging menawi rah kula anggondo arung ateges kula sedya tuwuh dhateng panjenengan Kang Mas. Sinajung Dawuh katimbalan Kang Mas. ing papan kini pangucapmu ora kena kanggo ceklanku tanjuke. Pas padano tinimbang kowe nyepet-nyepet yo ning papan kini. Luwe becik kowe suwiket. Alhamdulillah. Alhamdulillah lho. Ayo tangisi bendarane kok iso. Panjenengan satresna. Cek. Teko kengkang. Ayo gini. Gini. Ya. Mak ketutke nyawamu kok iso. Si Tanjung bakal ndak buktekke sak kabeh kandamu diajeng si Tanjung. Yen kowe kandha diramu anggondo harum ateges kowe ora tumindak sedeng. Seng. Sepisan maneh kandamu uget-uget kok iso. Paduh si Tanjung, paduh. Kados pundi Gusti Paten? Jebul lutiramu anggondo. Sapi penjalan ngriki. Oh, sampun matur dumateng panjenengan tahe Gusti Putri menika boten tidak lepat ing kilo tetep tidak percaya. Paten goblok. Paten Ayo dirukti bebarengan bintang. utang duit, sahur duit, utang bondo, sahur bondo. Sing kok karepe Panjenengan sampun mateni bener kanggo tresnani. Saged putus saged tidak mati saking tangan kula. Kita enek sing urung mati. Sik urip. Tak gudike ndase. Kaya lele ya. Gecek ndase bareng. Mati.
sik ana sing urip. Duh Gusti. Bebendu menapa ingkang kula gak. Tinimbang kula urip boten wonten ingkang rencani. Luwih becik kula mati. Api mati gelem budal ya rasa-rasa. Oh ngene ae, Pak. Pak Pri, niki lak wayange ketoprak lak telu. Lah iki sing loro pun mati, mengke anggarane ketoprak ya terus jan paringne kula Pak Supriyadi. Rasa. Loh, Sik urip. Gedak ki arepe matur ngomah. Kok bojoku pangkene. Ngawur rek. Wae tulung iki, nyupur ki. Ora ya sik betulunge lho yuk. Betulunge ngono. Sinden tuwa ki ditulungi. Semua ngata ora mekakat. Sinden tuwa mbak angkat dung nyimak. Ayo wis motor to iso masane. Nggih, Pak. Sing penting kan diparingi sehat. Amin nggih. Larasipun pelo nggih Mas Burit. Nggih, pelo. Kesanipun jagat. Oke. Pula-pula wis bejaku. Burit. Nggih. Sekedap nyuwun wedal panjenengan. Nggih. Nika wonten tali asih saking keluarga agung Enten Bapak Supriyadi. saking Bapak Supriyadi. Nika lak pengusaha telur. Enten. Telur puyuh nika kapurih ngagem Mas Jo Klitik Jo Putu. Bintang Pradana Farm. Mudah-mudahan bisa lancar gangsar sukses ngrembaka usahanipun. Amin. Allahumma amin. Ya ora apa-apa, aku paling seneng kaos gambare puyuh. Kita sedengan Mas Glundung orang kecilen. Kecilian kowe. Kaliten Mas, kaliten. Kok matur Pak Tri mesti rada Ya iki ya. kok golek. Supaya mbok no sedeng nggih. Nggih. Yo tak gue tanggung mulai yo pas nganggo salin aku mau. Ngarep kok kecilian sing niku. Paling es sekolah nih es paling. Kegedean. Kompor. Gede nih. Kegedean sik mbok menawa iki anu lengene pas. Mbok menawa lengene pas. Nah, penting lengan nih. Jajal. Gede loh. Lengene kok gedhi men to, Mas. Ora pas lho. Ya wis tak gone kabeh nek. Ya kecilian lecek tuh. Iki diaturke kono sing mirsani. Nggih. Mit nggih, Bude. Sing mirsani kono. Iya. Niki. Amit nuwun sewu pangapunten. Pas mae. Wah. Pas mae alhamdulillah. Pun lajengaken ing dalem nika Mas tas. Nggih, niki kathah pamundutan Mas Dindik Mas Glundung. Nggih, niki saking TMC Group. Nggih. Dari TMC Group. Nyuwun lagu Kekasih Rahasiamu. Siap kula nggih. Kalih dalem nika dipun streaming dipun relay nggih Mas. Nggih. Dalem nika ingkang mirsani saking pundi menika Kalimantan Timur, Kalimantan Tengah. Nggih. Nika sami monitor panjenengan. Ngeten. Pikantuk salam saking Kyai Samarinda. Oh, ngenten Kalimantan Timur. Komunitas pecinta Ki Gurit Tarito. Alhamdulillah. Kalian kula ngaturaken sembah nuwun untuk Bapak Kapolres Trenggalek. Ngenten. Nggih. Iki apa to, Jo? Ya boh apa iki nek gabul-gabul. Iki gawane kaos mau lho kok iso mangjane. Nggih, dipun pinakani nggih Mas. Nggih. Sinten Bos? Hampir setengah. Oke. Sinten Bos? Sinten Mbak Yu? Oh niki. Nduk Galuh. Oke, siap. Nduk Galuh. Oke. Ayo. Pelak Pak. Nggih, kalau Topel wong lakan. Pinakani pamundhut saking kanca-kanca Nggih. teman napa niki mau tak saking TMC Group. Nggih. Napa? Kekasih Rahasiamu. Wah, cocok pun niki nuansane para kanca-kanca nem-neman. Nggih. Nah, niki kalian tombo saya bapak-bapak saking keamanan, Bapak Banser saenipun sembangipun. Mak-make sing lenggah mbri mau Oh, lho. ngoten sih. Iso nduk kekasih gelapku iso. Kula dereng kulaan lho. Wah, gaweke wae sing kepenak wis mau. Nderekke Mas Sing Burit iramane dangdut. Merdeka. Yen durung bisa dicaosi liyane. Apa lagu sing lagi trending? Pun
Kan lagu sing lagi trending kan berawal ne to, kayak nemu nemen. Nah. Iki aku ge lagu ki judule nelek. Iki. Yo ora kok terus tembangi gawe anu ora. Anu Dok, nek biasane lak tembangi Ayo. tambahan kata lah ono ngarepe. J. Contone. Contohnya kayak lagu sing trending anu ya. Oh, Apa? Taman Juruk, Taman Juruk. Oh, Taman Juruk. Ngoten. Cah, cah. Oh, betul niku? Iya. Oh, nggih. Dadi bentang kondang. Pamane cayaning bulan. Enak. Ya, J. lagu gelang alit ya kalau gelang alit. Ya, pamane Ya. sripat-sripit. Sripat. Sripit. Anu gubuk asempara Gubuk gubuk kantor asempara. ya kudu dibaleni neh. Guk. Ayo ke Taman Juruk man, Mas. Apa Taman Juruk ini ya? Oke. Mas Mustika menika ingkang sampun kapitayan ndherekaken panjenengan Mas. Ngeten campur sari jos Ponorogo. Elok. Malah Lho, kasengkuyung para sesepuh Wira Pradangga panjenengan. Madya Laras. Madya Laras. Nggih. Lagu niku mau kagem kanca-kanca TMC Group, Mas. Iki nama mereka bos MC menika. Lali mau catane. TMC Group iki mosok ya ora maos seratan sing Toko handphone. Oh, alah nggih. Hmm. ya mek aku meling karo sinden-sinden sing nom-nom ki lho. Heeh. Kira ning pegunungan ngene iki Heeh. tenanan meling aku. Apa? Niku king TMC napa niku Seluler. seluler. Heeh. Nah, iki penting tenan iki. Apa? Aja nganti nggawa HP. Iki lho sinden-sinden sing lemu-lemu lho. Aja nganti nggawa Nggawa HP Terus? salah ki kene. Lah nyapa? Bahaya. Kok iso? Mesti ning kene ra enek sinyal. Lah nyapa? Lho, kayak kene nek wong dodol lemu mesti kene daerah pegunungan nih. podang. Mas, Sulit sinyal, Pak. podang kuning dibawani dari TMC. Oh, nggih. Sumbangan. Nggih. Mulane pinter Pak Dene. Lho ini oh berarti. Mulane pinter meleng karo sing kakung-kakung. Piye. Lek pegunungan ngene lek nggo HP aja kayak kene. Nggih. Kayak kene. Lek wong lanang. Lho kok ngerti sampean? Lek ning gunung deli sinyal mesti kuat. Sing kakung-kakung. Iya. Lah nyapa kok celeh kene? Cedek tower. Ayo ya tawure ayo. Tapi isin tower ku loro. Ya ya. Nduk Ana karo Nduk Vela, ya tampil ke depan serpeke mentaraman ya. Ini dok. Wah. Ana Aura dan Vela. Nggih. Aku ngasih karo iki to. Heeh. Lho wong iki Nyapa? pengen ajak syuting TVRI lho. Ya melu jenengan lho. Lah iku cah iki jos, Vela iki. Vela. Yang mana Vela? Vela sama Ana. Wong iki kemayu, lek kemayu ku pantut. Heeh. Batu tahir. Lah iki nek bocah iki lencir kuning merati resik pakulitane. Ha bojomu kon ngalem kono kaya ndruwo ngono. Tau lho iki. Masih tak ikut masih dasmu ya. Oh wis tuwek kok dadak ngalem-ngaleman barang. Mas Linding, Mas Ludo. Halo, Bos. Dari TMC, nggih Tunas Muda Seluler. Oh. Nggih nyuwun podang kuning dibawani. Siap. Sing gawa Mas Kluthuk. Anu Situ kedawuh. tunas muda seluler to. Heeh. Mengke jenengan sanjangi Heeh. kenurai sepanduke sitok mawon. Kan ora panduke sitok nggo. Kula ngene kathok. Sapa ngerti ning kene kok nek tulisane jangkauan sinyal kuat ngono ya. Apik to. Ala nggih. Jos. Ya. Oh. Jenengan sing bawa Mas, niku dawuhe Pak Dalang jenengan lho, kali Mas Joglutuk, kali Mas Jogluti. Uang ki nek wis dinehi terus tak tampani, kuwi tanggung jawabku. Ae dinehi terus sing napa sampean kok terus mbok lemparke aku ki. Nah kula dereng nampi lho. Oh, let. Pundi? Wong wedoke kruna ndelik ning. Lah wong wis dikane ning dompete dhewe kok ngomong rung tampani. Bahkan dereng nampani. Kebayamu kok apik ngono, Nduk. Pripun? Kok enek variasi lorek-lorek. Kula mau masuk angin, Mas. Malah kerokan to. Ngawur aku tak gegere dikeroki kok iso. Pancen ndek Mas iya. Joglutik. Oh, Kula ki nek nyamon jenengan keng lingkeng niku merinding. Ya apa? Masuk iki kae lho. Oh, iya Mas Joglutuk. Kleru, Mas. Bojoku ndenge kowe lek kerokan kelingan bojoku wae. Ya kok keroki. Bojoku ndenge masuk angin kula keroki, Mas. Lah kok metu nomere to. Arek kaya bangka. Kodok jenengan. Kancane kae sing kulino ngerokok.
Ayo, Bu, Dok. mana Dok, coba Dok. Tak karudet ya Dok. Dek Bella monggo. Ya. Nadyan wujud temong paksi Ayu men to, Cak. Ya. wedok mas Aku lek wong ayu kan mulih bojoku kudu tak tekek ya. Sadis men. Mulai keluarga. Ya. Kowe iki nek ora tresna karo bojo, tak ngomongi. Garwa kuwi sigarane nyawa. Wanita ki wani ditata. Piye-piye lingon nalika kowe mbok tembung nggone wong tuwa. Nek wis mbok kekke ngomah kuwi iso diarani keluarga. Aja mbok gawe lara ya aja mbok gawe gelo. Kuwi ngono ya anake menungsa. Nek kowe pancen wis ora tresna, titipno utawa balekno nggone wong tuwa. Nek kowe ora percaya gawa ning bali desa. Ndek iki tak dekek ning balik desa malah dipek kami tuwa. Marai. Itu ane yang gregetke lah. Kami tuane niku ya klutal. Ayo Nduk, terus ya Nduk. Bella.